Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bunda Ayah dateng pasinaon basa Jawi dinten menika. Nah, para siswa, bocah-bocah, dina iki kita bakal nyinaoni ngenani Purwakanthi. Purwakanthi iku dumadi saka rong tembung, yaiku tembung purwa lan tembung kanthi. Jadi, Purwakanthi terdiri dari dua kata, yakni kata purwa dan kata kanthi. Purwa tegese wiwitan, kanthi tegese gandeng nganggo migunakake. Dadi intine Purwakanthi yaiku gandeng utawa migunakake kang wis kasebut ana ing wiwitan. Dene sing digandeng bisa suarane, aksarane utawa tembunge. Dalam bahasa Indonesia, Purwakanthi yaitu mengulang atau menyebutkan lagi yang sudah disebutkan di awal. Yang diulang bisa berupa bunyi vokal, konsonan, atau kata. Perlu diketahui, abjad itu terdiri dari A, B, C, D, E, F, G, H, I, J sampai Z. Semuanya. Dan itu terdiri dari dua jenis, yaitu vokal lan konsonan, yakni vokal dan konsonan. Vokal iku hurufe utawa aksarane mung 5, yaiku A, I, U, E, O. Iku termasuk swara, jenis swara. Dene konsonan iku sakliyane A, I, U, E, O iso B, C, D, F, G, H, J lan sapanunggale. Sakteruse kecuali A, I, U, E, O iku jenenge konsonan. Lanjut ya. Dadi jenise Purwakanthi maceme ana 3. Jenise nggih ana Purwakanthi swara, ana Purwakanthi sastra lan Purwakanthi basa. Purwakanthi swara niku runtut aksara suarane. Titikane utawa ciri-cirine ana aksara A, I, U, E, O sing dibolan-baleni. Dieling-eling ya. Nek swara mesti ana sesambungane utawa ana hubungane karo huruf A, I, U, E, O. Contone niki. Tembang niki. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta. Nah, di kono sampun Bunda tandai huruf sing Bunda paringi werna abang. Iku ciri-cirine Purwakanthi swarane yaiku ana swara A utawa aksara A utawa huruf A yang diulang-ulang atau dibolan-baleni. Nggih, iku jenenge Purwakanthi swara. Pun nggih paham? Saiki kanthi sastra. Purwakanthi sastra iku runtut aksara sigege utawa konsonane. Nah, titikane utawa ciri-cirine ana aksara B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, E, G, Z sing dibolan-baleni. Nah, saka huruf iki kan ketok nggih, boten wonten huruf A, I, U, E, O. Dadi gak ana huruf A, I, U, E, O. Nek Purwakanthi swara iku kudu huruf A, I, U, E, O. Dene Purwakanthi sastra liyane huruf A, I, U, E, O. Contone niki.
ceritane wayang Jawi ing praja diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta. Nah, niku ketok nggih wonten huruf sing sampun Bunda paringi warna abang. Ana huruf R sing dibolan-baleni. Iku jenenge Purwakanthi Sastra, ciri-cirine kaya ngono. Saiki lanjut teng Purwakanthi Basa. Purwakanthi Basa iku ciri-cirine ana tembung sing dibolan-baleni. Bunda elingno maneh, tembung dalam bahasa Indonesia bisa diartikan kata. Dadi bahasa Indonesia ning ngene. Ana tembung sing dibolan-baleni bahasa Indonesia nih ada kata yang diulang-ulang. Contoh nih, asung bekti bektine kawula marang Gusti. Bayem ardo ardane ngrasuk busana. Dadi ndek kene ada tembung atau kata yang diulang-ulang sing sampun Bunda paringi warna abang. Niku nggih. Paham? Lanjut. Teng mriki wonten latihan soal. Latihan soal nomor 1. Suluman, sulumun selamet, selamun nyemplung kali plung. Slulup selelep selelep oleh slepi isi klobot. Jumbul bul klambine teles bles. Niku jawabane nomor 1. Tembung kasebut kelebu Purwakanthi Sastra. Kenapa kok diarani Purwakanthi Sastra? Mergane ana huruf sing dibolan-baleni saliyane a i u e o. Nek a i u e o kan mlebu iye Purwakanthi swara. Dene Purwakanthi Sastra ada huruf yang diulang-ulang kecuali a i u e o, ya kan? Dikene ana huruf S terus huruf L. Nah, iku sing dibolan-baleni. Suluman sulumun slamet, selamun nyemplung kali plung. Selulup selelep selelep oleh slepi isi klobot. Jumbul bul klambine teles bles. Niku kalebet Purwakanthi Sastra. Banjur saiki nomor 2. Nomor kalih ya. Nomor kalih saking tresna tresnane mung samudana. Saking tresna tresnane mung samudana. Di kene ana 2 kata yang diulang, ana rong tembung sing diulang. Berarti kelebu Purwakanthi Basa. Ya, niki nggih jawabane. Lanjut. Nomor 3. Ireng-ireng ketok untune, bareng seneng ketok guyune. Ireng-ireng ketok untune, bareng seneng ketok guyune. Nah, ndek kene ana swara sing dominan nak bareng seneng ketok guyune. Dadi kelebu Purwakanthi swara. Nomor 4. Ora cepet ora ngliwet. Dikene ana rong tembung sing diulang-ulang, ya ana swara sing dibolan-baleni. Dadi iso mlebu Purwakanthi swara, ya iso mlebu Purwakanthi basa nggih, nomor 5. Niki njenengan tambahi Purwakanthi basa. Dadi nomor 4 ana Purwakanthi swara lan Purwakanthi basa.
Lajeng nomor gangsal nomor 5, tenguk-tenguk nemu kethuk. Nah, di kene ono huruf sing diulang-ulang, yaiku TH, to nggih, to. Niki nek ono huruf TH, TH kan bukan aksara swara nggih, bukan A I U E O. Dadi jawabane nomor 5 kelebu Purwakanthi sastra. Ngapunten nggih, niki sanes swara tapi sastra. Nomor 6, nomor gangsal wau nggih wonten aksara Purwakanthi swara, margane ana swara u. Dadi jawabane nomor 5 iku ana loro, ana Purwakanthi swara ya ana Purwakanthi sastra. Lajeng nomor 6, kala kula kelas kalih, kula kilak kalu kalih kuli-kuli kula. Kalu kula keli, kali kilen kula. Kalu kula kampul-kampul, kula kelap-kelip, kala-kala keling-keling. Nah, ndek kene ana huruf sing diulang-ulang, yaiku K karo L. K karo L iki kan ora termasuk aksara swara. Dadi jawabane nomor 6 niku termasuk Purwakanthi sastra. Mergane ciri-cirine Purwakanthi sastra yaiku ada huruf yang diulang-ulang kecuali huruf A I U E O. Dieling-eling. Kecuali nek sastra nggih. Banjur nomor 7, urip iki ora angel. Angele sok ginawe dhewe. Dheweke tan ngrasa bisane mung nyandung dawuh. Dawuhe sang bupati tibane mung guyonan. Nah, nek kene ana kata yang diulang-ulang, ana tembung sing dibolan-baleni. Contone angel, dhewe dadi dheweke, bisa dadi bisane, dawuh dadi dawuhe. Niku kelebet Purwakanthi basa. Margane teges utawa artine Purwakanthi basa yaiku ana tembung utawa kata yang diulang utawa sing dibolan-baleni. Nah, pembahasan dinten menika sampun cekap semanten. Mugi-mugi siswa sedaya saged paham napa sing Bunda andharna, napa sing Bunda jelasno. Nek misale kurang jelas saged hubungi Bunda secara langsung nggih. Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.